bojomu. Lho, mergo apa? Lho, mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi, aku luwih gedhi ndi. Tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah bedel apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo. Ngono lho. Pripun Mas? Tak macane. Mentu Mas saya. Sing bener Tak wacane. nyogur maca rayaan nyapa lho. Lah iya piye iki ora Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Tenang. Lah karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ta basa. Primo Mas Kluthuk kowe, ayo. Alhamdulillah. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klidik. Iso apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mik dhewe kok nyilih. Pangapunten kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh. Limited edition saking luar negeri. Mereke napa? Sennheiser. Nun? Lah panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Ilat Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokahullah. Dalu niki kula saged balik wonten ing desa piyambak. Tegese piye kuwi? Ngriki pun kaya dulur kok, Mas. Nggih. Saben-saben kula suwan mriki nggih teng Bedi kula mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makempal sareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk slamet donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah Mas Cahyo. Pripun? Pyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu Jangan mula lah mriki to. Inggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken kula. wehne niki. Nah. Ngoten. wis padha wae. Loh, nek sing dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wau jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, kok. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah itu yang menjadi komunikasi. Lah nggih mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tahu mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas, gane larang no mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu yo emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas lho. Lah iya emas sing digemuki.
Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana piyayi mbedhi kula radi mriki sampean. Ya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwunyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah, jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Mbah lane niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Nggih. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid, Mas Hafid, tetak ki apa? tetak ki saka tembung te ki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing Bening. apik apane? Loh, Bening. lambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Kowe ro klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan, wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Amin. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas Cahyo. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Ini rabdarene sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya, Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi Kowe kudu mulyane nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to ki kok Loh, salah ki lho? ning ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas Ayo. Lho. Kok tarno kuli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapa. Bapa, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. Wah. Bahasamu koyo mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksud saya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndengi sambar bledek mudun neh. Lah coconge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. aku ki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bapa, itu lek profesine wong tuan itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Kene mboten? Bapake maling, le kowe kudu bisa tarnung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Nggih. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Apa ya mungkin? Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapa iki lak adikmu mau pertama. Jenengan lak yo melu-melu. Aku guru nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok nun sewu. Piye? Delah ki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan.
Oh, Wah. diceluk kon nyinden embang ngono. Kok kok nyinden nyapa jane iki? Wis diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh, senengane gelut padha Nukari, wedoke. nukari. Oh, iya. Pekerja malam, pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begenggek, begenggek. Meksa dicekake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih, nggih. Umpama nyambut kene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bopo? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bopo. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho, penemune Nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh apa? aku ki Lah ngene lho. kejeron le. Kejeron. Angel iki, Iki malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki Nun Sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ngene pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur. Terus? Tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwure wit klopo, malah nesu pangan codot bendina. Maksudnya di penjelaskan. Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki kita lestarikan sebagai Betul. anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. titipan. Mbah Din- Lurah Ah. punya titipan, punya amanah, piye leng gula wentah kang putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan. Pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tuwa iki duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho. Rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kuwi kulo melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong kuwi ajening diri gumantung saka Lati. lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Lho, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimau. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. Ora celelekan lho. Apa? Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya, oke. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingane. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini Betul. loh Mas. Lho Iki niki, lho. contoh lho Pak. Contoh lho niki 3 periode. Ah. Iki wis termasuk bapak kepala desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Madiun dhewe iki Pak Mbok ya. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Mula harus cerdas sampai barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya stop. Aku wis oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta iki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya penak apa leh nyopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. nek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Oke, kok fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lagi ngene. Iya. Fasilitas.
Lah pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudoe kowe. Wong ki penak, mulya, ki mah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu. Penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gedhe-gedhe apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balik desa terus tabuhi walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas malah nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses itu. Kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa. Iki arep dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wah bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Mangsane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo alek cukup. Urung karang cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan kae, Pusat pusat kae, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Kene mboten. Leres. Wis cukup. Mergo cukup ya? Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok Kene iso cukup? Lho, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. lho, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Lho, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare. Cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik to, sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup. Aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wis. keyakinan ki lha tukokno sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gaene. Wah, Dadi cukup ki kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Lho, ning lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Iya to, Mas? Kata-katamu ki bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Ning atimu ora tenang, mergo wedi kurangan bojomu. Ya ora? Nggih. Nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi? Bener ya. Ya ora? Berarti kudu dasare Lho iya. Apik. Nggih. Jenengan? Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Lu Loh, seneng Tresno banget. kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bukesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enek pernikahan seks ngono. Perak wis 20 tahun. Oh. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jangan karo Mbak Kesi seneng. Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki Renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene, kowe menengo, takutne menengo. nganti parang. Kowe menengo.
Aku tak tekon gawang bleset nek kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu. Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik terus iki sik. Ya ya. Mergo ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. mergo Ayu, mobil mergo apik, omah mergo. becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Heeh. Bentuk utawa wujud. Entok. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhi mergo wujud. Yen sampean ning donya iki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balenono piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhi mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Ngertos? Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku dowo. Dadi Gusti Allah ki nyiptake kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa sejatine awake dhewe. Nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu? Kuwi salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Kok melu-melu. Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng iki. Wah, Iki lho tekono. iya iya. Sik nun pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane nresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Urung mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, nuwun sewu. Debat piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek nresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, Mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. loh. Lah kepiye lehmu nresnani kendaraanmu? Mergo yakin. Mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kenek sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh. Mulane awake dhewe aja lali manembang marang Gusti kamurbaik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno karo bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, yo budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Lah, Iki malah mateni kancane. kuwi bener pertanyaannya Iya, bener. ora? Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti makan. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapa kuwi ya lho, nyapa aku. Salah yo. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu yo ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bang ngono mbok baleni aku nek. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Apa ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener.
Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP-ne sing ketemu Jo Kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo Kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Ngisore sinten? Loh, KTP-ne kae Sapa? loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok kok KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih Banyuwangi kok dia. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake agama Oke, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika lho. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Ayo. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Bangsane. Kesanipun gaduh. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. kuwi bis kuwi ngawur. Piyai Ponorogo niku jemenaki Mas. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng di sana. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Jadi Pak, Bon. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, aja. Anu dipun rencangi. Oh penjara. Monggo. Bener penjara. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Kluthuk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setrusna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Iya. Nggih. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah diwenehi kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang kok. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to, sampean meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh gur maca rayaan nyapa lho. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok gandeng layange wis. Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Dua kali gini lho, sing bener gini lho. Sing bener nyok kewenen. Nah, ngono lho. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel enak basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Ah nyawa cenul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. ngono. Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? Iya jan iki. Oh, lek saka piyai sapa asmane sponsor Jan pripun? sapa? Saka Heh? saka sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini bro. Oh iya. Assalamualaikum Mbak Dalang. Nggih. Sumdalu Pak Dalang Ki Cahyo Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. Nek Nggih. maca karo ndingkluknya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit ya. Jepit Etan lapangan matur nuwun wae iki Jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kademin Jepit ini, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kademin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ya. Suket to dikerok. Aku kene-kene tek bojoku. Alising lho Pak, alising lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Yo. Iki lho bocahe. Bye.
Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang dan piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Kowe seneng lek aku dileput ya. Lho. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek serupung tubuh. Cek wedok iki wek. Kowe ki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe ki ndang muni to wek ngono lho. Apa itu? Piye? Wek. Terus bebek lanang ndang wek. Mancik. Terus Udul terus kewer. kok kewer ki yo. Ngerti setelane aku. Sepelan kudu dagan lho sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak wedok. Iya, emang. Kowe pilih kono aku. Derek. Sing Sik nek sing derek. ndek prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu Kowe lek ra ndek prinsip tabuki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Duduk. Separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak bae kloksongane bekecot. Nyapa iki konser bekecot iki. Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecoti maksudnya apa sih? Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. kalau ndolek enek nang warung tulisane 0202 iki gede bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 aja mbok tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wirang. Iki nek bekas mana, Nduk? Bekas mana? Bekas moro. Bawa. Ya karo bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piyai kene iki. Wong budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithikno ora iso to, Nduk? Gimana? Ingkar nyingku. Bicara ke kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tuti. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang, Lugu. Lugu. Iya. Ya ora kok. Kowe ki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Yo. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau Oh, kalau. berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- kadot, Oh cedeking betul, kadot. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak. Ndekem neleki cengelmu kuwi. Wah iso. Iki sing diarani wanita mutahharam. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Lah kuwi kuareken lek kuwi ora. Ya. Lingsam yen
sate ayam kini Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Lu rasanya. mau ini sate kambing kok Balura? Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. Enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended, satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene nek ngarani sate kopok, enek. Tempe bengu wis, tempe bengu. Enggak, apa bengoknya apa? Bengok ki kono gede kae. Tempe bengu. Kene iki enek Ponorogo. Wilo. Enggak tahu. Oh, Besok semua- dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita tralis. Tralis ki lak yo Tralis, pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono ngengkel wae. Kok aku. Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Ini lho. Lelampahan kang kawuri. Besok bojomu yo kayak selendang ini gitu, dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Meriayi. Bojo ki lho meriayi. Selendang dek tak tukang selendang iki done nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh. Malah mumi. Wi. Terus? Terus Tresno tulus nadyan engku bekas ya. Mas ta. Gebuk es mon. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Yen liwat aku
Tukang gambui, tukang gambui. Ben waras, ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki ora. Matane kuali lho. Kaya ditraksi kena gire dhewe. Mas. Yeah.
Awas golek jembar, awas. Loh, pas. Oh. Pas. Oh. Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Ayo. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Oke. Kenekan. Mas. Oh, Lah. Mas. Matane dhuwur. Matane dhuwur. Mas. Hecia. Matane ning dhuwur. Iya. Dadi tenan kuwi. Oh, Mas. Ayo, Lek. Awas, awas, Mas. Awas. Bukan. Oh. Iya. Malih napa malih? Sampun napa malih? Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kon nehnya lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkon dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Bangsane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Hei, kowe iki untuk Mosok sarung. diampili kok iso. Sarung ambune damen. Ngono kuwi kena royalti lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, kowe lho. Suri. Ngono nyilih mangsang. Mas Gluduk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune rak ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek Kuwi. Ndun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jaranan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Gluduk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak taun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk ya. Sesuk aja tuku atlas tuku globe. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki slawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Iki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu menika benyan waos mawon. Nggih. Pamit. Wah, iki. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Anu teng Ngabar kok Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Wis. Soleh. Nggih. Nyun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar mugi-mugi dados lari ingkang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anu anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keki ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki perlu tak bayar.
Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Oh, jamu. Oh, jamu. Jamu. Untuk Pak Taslim. Nggih. Birgita, Nggih. terus jok klitik, jok klutuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu-jamu. Wis kono tunjuk. Jamu. Jamu napa Mas Luduk? Menika Jamu napa? Tolak So- larat sidoske to. jamu sorengat. Loh, Apa jamu kuwi? sore ngati apa? Sore diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate. Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar Oke, semangatnya. oke, siap. Wira-wira. Sembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Nggih. Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih, nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa, Ya. nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya, nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman, nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiyarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih. Mewakili iki. Nggih. Siap. nggih. Lalu Ibu menika bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. matur nuwun, Nggih. nggih, sembah nuwun sanget, nggih. Monggo dumateng Ibu Mugiyarti kalian Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mami wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah Nggih. dipun atur tindak nggih. Nggih, Siap. nggih. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah, nggih. Monggo Bu Giarti. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula emosi. Sasarane wis ngenteni. Mbah Lurah aturan Ibu Mugiyarti, Ibu Dewan aturan mriki masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi saka Pak Lukman. Alhamdulillah. Monggo mikipun dipun asta. Setunggal. Kowe kok sosok ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiyarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Nggih. Betul. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu. Nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantone cilik tapi gelange gedhi-gedhi. Waduh. Mripatmu lho ya Mas roh Joy. ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten, pancen Mas kula nggih sok ngoten niku Bu Kladuk. Enjih, Gus. Pancenipun Kyai Putri nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika.
Terus. Nggih to, Bu. Lho. Bojoku ora tau gelem tak tukane mas-masan. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas, gelang e moh, kalung moh, njaluki apa? Lombok, Mas. Wah, apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane ya aku ya. Oh, ya sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giati. Nggih, nuwun sewu padalang. Nggih, Bu. Sedanten para Ibu Waranggono. waranggono Nggih, ingkang nggih. masyaallah. Napa malih menika waranggono ingkang setunggal padalang Nggih. Bu Kesi. Wah. Nggih, menika mantan kula, Bu. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo Gunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah, sekalian seluruh para parawit dan Pengrawit. pengrawit Nggih. dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutu. Nggih. Duduk. Nggih. Kenang gabung ya. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun Wau inden. sampun jagongan Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malah. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWCNO Kecamatan Bungkal, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat. Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner Tepuk Jawa tangan Timur. tuh jelas dembek. Damai Bu, niki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan ini adalah wakil rakyat yang Nggih. ada di Kabupaten Ponorogo. Apunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten. Nggih. Kersanipun Ampun, mangke nggih. mboten padha Nggih. kalih kagungan Eh, panjenengan. Ji. Dateng kamera kok mboten sekaten. Nggih. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa, kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Indonesia. Ngaten Mbah Dalang, Nggih. semoga Ya, saja hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf atas nama Haja Siti Mukyarti. Baca. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili. Hanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah kami siap mengemban amanah dan kami siap untuk membawa dan memperjuangkan aspirasi dari seluruh Hebat, hebat, masyarakat ini. Demikian kami akhiri, wallahumma fiqil aqwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, cekak aos singkat padat dan berisi. Nggih. Alhamdulillah. Monggo Mbah Lukman. Monggo, Mbah Lukman. Mbah Yai, monggo. Pun kula mboten napa-napa. Pun anggap jenengan kula pun genep niki sedaya. Nggih. Dalangipun wonten, dagelanipun wonten, sing mirsani sampun kathah. Amin. Pun katun bayar di. Nggih. Bu, jenengan katun nyawar gitu nggih. Siap. Pun niku mawon. Bu. Sing murang totok malah kritik niku wau lho Pak Oke, Lukman. Pun. Kita nanggap malah Bu ya. Nggih. Kita Mula nanggap. asmane Mbah Lukman. Terus? Yai ini gampang diluk tur yo ora iman. Nggih. Terus Oh jenenge Mbah Lukman Bu Mugyarti.
Bu Mugiati, Artinya? mugi iki saka tembung mugi-mugi beliaunya ngasta dewan bisa mengemban amanah menjadi wakil rakyat. Amin. Arti itu sudah Arti saka tembung arti artone dari rakyat kembali untuk rakyat. Ya. Terus Tiki tidak akan mengingkari janji. Amin. Janji-janji beliau insya Allah akan diberikan seluruhnya untuk kesejahteraan warga masyarakat. Alhamdulillah, barakallah. Loh, Bapak Seswandi. Pak Seswandi. Pirang sasi to Den iki. Jan wis ngono ya ora. Wong lemu biasane manuke cilik. Ya, Den. ingon-ingon ning omah kae lho. Pak Ses ki nek teng warung kula jan wis tenan. Monggo Den, monggo Den. Mas Seswandi. Monggo Pak Sis. Monggo Mas Ses. Pak Siski siswa, Iya, iya. anak didiknya itu Bun. banyak. Anu, kula mboten sah matur Tak napa-napa. sah. Wis Tak mboten sah, wis pun apa lho Mas. Loh, kalau jelas nih. Kula wau pun matur kalih Mas Purbo. Sir kula ki ajeng anu, napa lek ini kan dojo. Triyojo. Niku Sir kula kula ajeng trijo. Dadi jo kritik jo kutuk ngono sir kula arep dadi jo glodak ngoten Mas kula ki. Pak. Pun lah, derek-derek mangahi bagya Mas Dalang nggih. Nggih. Intinipun hajatipun Pak Lukman. Ngoten nggih. Nggih. Kula pun mboten sah matur kathah-kathah intinipun sukses Pak Lukman ingkang sampun ngawontenaken gelar inggih wayangan ngoten Nggih, mawon nggih, wayang, nggih bahasa kula nimbang tentu ngoten nggih. Niki nyanyi apa ora? nyanyi. nyanyi lho. Nggih. Enake pejabat Sik, apa ya? mboten sah Derek, formal, Nggih. nyanyi. Anu Mas Jo, Nggih. Mas Jo ngoten mawon nggih. Nggih lho. Kula rada tatak nika munggah panggung. Sebabipun Den. Ngenten Pak Lukman dadi kula mengke wis bar nyanyi blunus ngoten mawon benean ngoten nggih. Oh alah, tibae anu, Dan titip. timbangane mengke rada viral niku jarane blunus ngoten Oh, mawon nggih, nggih. nggih, nggih. Nggih. Perahu layar. Siap. Nggih. Perahu layar, ndang nyanyi, ndang bubar ngoten mawon nggih. Nggih, nggih, buyar. Maksud kula ndang medun. Lah nyanyi Pak tak Camat, Pak Kapolsek nyuwun pangapunten nggih kula ngajak teng mriki. Sedaya mawon. Siap. Monggo Mas Dalang. Aman. Nggih. Nggih, perahu layar. Maka Masuk kula sing nyanyi Mas Dojo niki. Tuh, Monggo nggih. jenengan. Saged kula. Pun siap, Nggih. tetep dipun dawuhi iki. Ya. Nggih. Saya miku tak patenane Mas. Loh, lah napa, Mbah? Ora iso kok. Loh. Foto panjenengan sing penting derek ngel mawon. Jenengan niku klentu ora nek sing nyalahne mergo sing bayari jenengan. Kok nganti nyeneni jenengan yo mbles. Ora nek sing nyalahne. Oh, bangsane. Pun monggo dados. Oke, siap nggih. Nggih. Siap, ya. Mangga Oke. perahu layar dados. Ye. Makasih. Salam Mbak Bumi Yati. Matur suwun sedaya mawon Mas Jo, monggo. Sehat selalu Mas Nggih. Sis. Pun tak titipne Mbah Lukman niku. Nggih, Yes, nggih, Mbak nggih. Nuwun, amanah. Makasih. Mas Sis. Makasih. Mbah nuwun, Mbak Lurah, katresnanipun. Jan saestu Mas. Nggih to. Dadi kula niku kaya-kaya pripun leh bales budi niku nggih pekewuh. Sebabe Lah pripun pun ditimbali kaya ngeten beliaunya nggih tasik kersa paring Nggih. tali asih. Oh, Wah, nggih, ngacak. nggih. Cah leres cilik mateng lare alit-alit mawon nggih. Oh alah. Nek dagelan sing pun laris mboten sah, Mbah. Mboten sah. Mboten sah. Ning mboten kitang pripun Lah. yo Napa to Mbah Lurah ngenten iki? iki rayak-rayak anu Mbah Lurah iki piyai sing lupa kok iso. Mbah Lurah napa to, Mbah Mbah? matur nuwun barokah. Bu Mugiati matur nuwun. Bugi Arti, guys. Masyaallah. So anake panjak dijak kabeh carane ngene. Bu, terima kasih Mbah, sembah nuwun. Bu, Matur nuwun. Budiwani, Budiwan. Nyapa to Budiwan? Dalem. Oh alah, lali. Piye? Lali sama iki. Nggih. Lali Mugi ya. Arti artine apa mau? Mugi-mugi mugi-mugi panjang yuswa. Ah. Gi menika arta dipun sedakoken damel sedayanipun. Ti titenono yen dagelane ora diwehi dadi Wah, lah pengancaman ini nek Bapak kepolisian kok iso maksane. Kena pasal ya, Pak? Boten cih, namung guyon Guyon, kemawon. guyon. Sembah Ya, nuwun. matur suwun Mugi-mugi banget. namung titip kemawon, mugi-mugi panjenengan saged mayungi masyarakat Jawa Nggih. Timur. Amin. Amin. Doa restunipun. Amin, nggih. Mangke Gus. Februari kepanggih nggih, Bu? Insyaallah. Amin. Januari Oh, insyaallah. Januari, amin. Eh. Mas Cahyo wayangan. Oh, Januari. Nggih, nanging YouTube jenengan disetel teng layar tancap niki. Ngoten.
Bu, matur nuwun, sukses selalu, sukses selalu. Banten nggih, Bu. Bu, makasih nggih. Awas ngetokne terus minggu lah. Sembah nun nggih, Bu. Nggih. Ya. Ah, rupane kaya kotak amal iki. Ngusel ae kok iso. Nun sewu, Bu, nun sewu. Bu Giati, ali-aline dicek riyen. Biasane ditot ning ngeten karo dudut ali-ali bocah. Manisane. Menika ugi wonten dawuh saking pepunden kula. Nggih, Siap. nggih. Bapak Mujito ingkang Nah. asta wonten ing Puspomat. Nggih. Ingkang rumiyin nggih nate nimbali kula sak Nggih, kanca. nggih. Aku berarti duduk kancamu ra ketok tok. Heh. Aku berarti duduk kancane. Dina dulurku malah Oh, kanca nggih, dulur. nggih. Tak kancan ya. Nderek mirsani saking Jakarta Kang Mas. Nggih, nggih, nggih. Salam kagem keluarga Bedi Kulon Kang Mas. Mara sepah nggih saklere lapangan panjenengan pentas menika. Wah, Wih nggih. nggih. Lare lapangan kene Bedi Kulon. Nggih. Nggih. Ngerti, Pak? Pundi gambar? Heh? Gambare pundi? Wis dikerok. Ayo kok teko yo ora mungkin ono ning HP. Manisane. Ngene. Iki uga anak wedok Ngoten, nggih. Mbak Nazwa niku Siap, lah. dalem milak saka Bancar Mbungkal Ngoten, mriki. Pundi? Niku kuliah teng Isi Surakarta Nggih. Jurusan Karawitan. Mas Bani. Nggih. Nggih. Mangke tak aturi nembang lah nggih cedak Nggih, nggih. damel kadonipun Mas Afid ingkang Nggih. dipun tetak. Nggih. Kusuma Wijaya ya, Nduk. Saged, Dok. Boleh, Nggih. boleh nanti. Oke, siap. Ya ben dikancani karo Mbak Birgita karo Mbak Dian Munasiroh cukup. Oke, sip. Yo, belak. Derek, derek. Nggih. Ayo Mas, kene Mas, belak Mas. Coba Mas, yo Mas. Ya diaturake nggih. Cintaku sakonyong-konyong kabeh karo kowe cak ayu sing takobah latar pompat catukan rase surhati lalu ira rapat dosan dino ning sirasia. Iki lho Nduk ana dawuh saka guru sampeyan nalika SD mbiyen. Sing ngersake jenengan nembang saking Bu sapa ki? Yauni. Bu Yauni. Bu Yauni. Nika ingkang ngajari kula maca pertama kali nggih panjenengane. Oh, nggih. Anakku yo ning isi, Mas. Nggih ta? Nggih. Isi Surakarta. Oh, nggih. Niki Jurusan sing- apa? Jurusan Kerawitan. Oh, nggih ta? Nggih, lintang Asmara. Tentang Angga Semara. lintangan Jasmara ya. Mlebet niki Mas Klitik. Wah, aku dangu kok. Pun enten Oh. nek rong tahun iki pun DDO menan, DDO. Dek dengkulmu kuwi kok iso. Angkatan kula Pak Yaya. Ah, angkat iki. Nggih. Ki sing cilik kae wis tak warai budaya. Nika sing cilik dhewe nika kula jak. Oh, budaya tegese ngapa? Joget? Boten. Dagel? Boten. Napa? Bahasa pun kula arahke budaya. Upamane? Alah, wong anak kula nek nyun pipis, kula seneni, Pak. Nek tamu aja ngisi-ngisi ayah terus nyun pipis ngono kuwi. Ya, adik mau nembang ngono. Oh, ben sopan ngono ya. Ben sopan. Oh, nggih. Dek wingi enten piyai saking Bluro nu teng griya. Nggih. Niku mulih kali kakake nggih ngoten. Nggih. Ya, adik mau nembang ya kono karo mamahmu kono. Oh iya. Heeh. Alus. Tamu kula nu leh ngelembet. Putrane tesih alit kok pun pinter nembang nggih ngeten niku. Kulinane ngeten niku. Berarti anakku sing mare anakmu. Lah ngopo? Aku ndek mulih kok Jombang kok isuk jam 2 yang nembang. Wis bengi. Tak sampluk ya yo. Lah ngopo? Ndok mangkel nembang ya. Enggak oleh iki sakit sing turu kok nembang kowe. Berbeki. Nggih berbeki. Nembang ya. Aku ngengkel to. Wis kalem-kalem ning kuping ayah kowe. Lah langsung ngatem tos. Lah ngono. Lah iki ra teko aku sing kok iso. Akhirnya kok ndasku diuyui. Yo pas. Wong Sirawiya Tegalan. Salah paham ki malah. Iki lho sing ora gaptek iki kuwi ya. Coba cok bir. Asmamu sapa? Dalan. Cak? Sing sapa niki? Najwa. Oke, siap. Diaturke pepunden agung saka Bedi Kulon coba. Nggih. Mangga yo Betul bawa, bertiga. Gus. Langsung mawon. Oke, siap. Yo diaturake mangga jajos. Emir. Iya, ayam. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Ustaz Ibu Tada sampun jemput drama Kabar Wali Songo.
Iya. Kowe enak eramu. Matur nuwun Mbah Najwa. Nggih. Mugi-mugi ibu anggene bar dakwah ndang sehat nggih, Mas. Amin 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 amin. Yo tetembungane wong-wong sing bijak kuwi tetep dugemi, Mas. Pripun? Manfaatkanlah masa sehatmu Leres. sebelum masa sakitmu datang. Betul. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Nggih. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. Leres. Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cik, Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namun setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan orang dadak golek-golek, berbagi sedekah orang dadak ngenteni. Insya Allah dalem nika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Anggenipun netaken Keng Putra, ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bendi Kulon. Bungkal Ponorogo. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Kliti kalian Mas Kluthuk panjang kuyungipun. Mas Cahyo ingkang baku, kula pribadi namung sadherma menungsa liprah mboten wal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalem nika murni kula panjenengan partenipun menghibur. Leres. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Muga-muga Mas Cahyo tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Sukses terus Ki Gus. Matur sembah nuwun. Sesen 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Minggah melih mangke gara-gara. Minggah wonten griya piyambak-piyambak. Nggih. Mugi-mugi pengasih saking Gusti tansah lumeber dumateng keluarga ageng Mbah Lurah Lukman. Nggih. Satemah